Lah wis tak omongi. Ngomong apa? Nang kene iki daerah kekuasaanku. Terus Aku biyen tau dirabi wong kene. sapa? Ada deh. Lah apa kon metu ndisiki? Wong sing ayu wae durung metu. Lho berarti aku kudu carry. Ya kari. Ya tak balik toh. Wis kadung dul. Berarti aku kudu metu carry. Meneh-maneh ku takono, aku metu dhisik ta metu kari. Nggih. Monggo mi jenengan riyen apa kula riyen? Ya kono kadung metu ndisiki kok. Oh nggih. Saderengipun dalem maturaken sugeng dalu ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Kata ya kakek. Ugi matur sembah nuwun sanget dalem maturaken kagem sedaya masyarakat Gadung. Saya tak tampanane yo Mi ya. Kebiasaan. Matur suwun yo Mas. Mek Mami Okta ya seneng sing brondong. Piye? Kak brondong lalari teh. Oke mboten supe dalam maturaken kagem sedaya masyarakat Gadung nggih Mami nggih niki wau. Mbok bilih ing dalu menika ingkang sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning, Ngusikan, Jombang. Lan boten supe assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gak patenek sing jawab Mi. Sing jawab mek wong pitu. Seje mek wong ayu sing salam. Teko kene sampe moro seneng kompak sedaya nggih. Monggo dijawab kanthi ikhlas kanthi sae. Mongko wong jawab salam menika wajib. Sing muruk salam sunah. Ana wong salam gak dijawab berarti Dosa Mi. dublek. Monggo dijawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Ugi selamat sedaya pimpinan desane. Amin. Serta selamat sedaya senimane. Amin. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Nek ngomongi wong ayu kuwi suarane kudu piye? Cilik. Cilik. Gawe suara cilik. Gak mungkin cilik. Lah apa? Wong udan-udanan. Wek Lowor. kumekar iki lho. Tak ingkemno dhisik. Jami'an iki mau tak sangano gak teko tibake teko. Ngaturaken sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titis terwaca katur salam dumateng jenengan ingkang sampun rawuh. Para rawuh, para sepuh aji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar. Matur sembah nuwun suwani katur jenengan sami ingkang sampun ngrawuhaken keluarga dalem saking Ludruk Budi Wijaya. Yuk Nggih. dalu menika live streaming dulur-dulur YouTube kuwata sanget. Nggih. Matur sembah nuwun kagem channel YouTube-nya Mas Dion MKD saking Mojokerto. Bapak Soleh Gigi matur sembah nuwun rawuhe. Oke sebelahipun nggih matur sembah nuwun sedaya channel-channel YouTube yang di depan sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Sembah nuwun ten Budi Wijaya TV wonten napa yuk? Wonten cerita-cerita humor Yang terbaru campur sari ndelewung anti galau. ugi wonten ludrukan. Monggo dipun follow, dipun like, dipun sekrekrep. Nggih. Wonten malih channel Gondol TV yang meliput sejarah seniman sa-Indonesia yuk. Nggih, monggo dipun pirsani. Monggo dipun pirsani. Sepindah malih matur sembah nuwun katur anak-anak kulanang sabu ingkang sampun rawuh. Kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya
saking Lamongan Tikung Mas Akbar ugi Mas Bagus ugi Bapak Samudra Sakgrup matur sembah nuwun Ugi konjo sabu ugi konjo matur sembah nuwun katur anakku lanang Dek Kaji Suut tim pedhot jalur langit yang selalu hadir. Ugi matur sembah nuwun saking grup Trans Jatim wong ganteng nang di sebelah ndi ya matur sembah nuwun rawuhipun. Padha mara kanopi sugeng dalu matur sembah nuwun. Segodo bancang tarik matur sembah nuwun. Mas Temu matur sembah nuwun. Ugi saking Lakar Santri Sawunggaling matur sembah nuwun rawuhipun. Langsung kemawon mi wedalipun sampun dalu. Ugi grup Kopior saking Setro matur sembah nuwun. Nggih niki wonten serat saking Sabu Gadung Driyarejo nyuwun oplosan. Nggih monggo sampun dalu mami acara salajengipun Bedayan Sekar Sari sesarengan duo PT Anggrem. Sembah nuwun ugi katur grup pasukan Kopior Setro. Nggih. Langsung kemawon mami. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Adis Arista dan Ning Dias. Mahasiswa katur nyenengan sami yang telah belajar di Universitas Kondang UNESA katur nyenengan sami monggo anak wedok matur sembah nuwun rawuhipun Umi Balung Mojo sugeng rawuh ugi Umi Kenti sugeng mirsani lewat channel-channel sugeng dalu sedaya Umi Balung Mojo di depan. Bapak Kuswantos matur sembah nuwun. Yuk. Andang-andangan dukur pilingan gak mani mandang saya kelingan tak rewangi yen duduk sumur kari nyumbere ora melu ngombe tak rewangi lo ya taruhan umur kari senenge wong liya sing duwe. Alhamdulillah susuk matamu 2000 wae susuk. Aku seneng yuk warga kene yuk kompak tumplek belek dalu menika. Masih Jawa lho nggih. Alhamdulillah tetep semangat nggih Mas. Sami rukun sedanten nggih. Monggo dijawab sami-sami nggih. Karo tangga rukun karo kanca karo dulur karo maru nyonyor kon mari ngono. Nggih. 3 seniwati sekaligus Ning Marsha Aulia, Ning Sanana Hanifah dan Ning Rani Asmara. Iki Mei. Astagfirullahaladzim. Jamian lo yuk.
Mi iki juga mahasiswa. Mahasiswa dari Universitas Upil. apa Ero tuh? tak, Kak? Upil itu. Universitas Upil. Karo Karo Persatuan Ikan Lele. 3 darah katur jenengan sami, darah rendah, darah kotor, karo darah tinggi. Pak Takim matur sembah nuwun, sugeng dalu. Ya. Oh. Bayang koprakake tinggine tak tinggal gletak dolek gantine. Mangan bandeng dicampur roti, bojong gandeng pancen manasati. Nek rempeyek akeh kacange, senajan tua ya aku akeh sayange. Semanipun katur 3 darah, monggo dipun lajengaken. Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, cantik ke Jawa Timur. Neng Putri Agung Sedayu dan Neng Nyantika Dimas Sari. Ingkang pertama temriki kula aturaken Putri Jaya Neng Nyantika Rokaya. nek nang Jombang mampira sengon, lemang genang akeh wedine. Penokak sambang mas ora kirim ingon, yen ora seneng apa mestine. Sepanipun katur grup kopior sak kopiore saking sentro. Bisanya nek koplak kok. Sing Grup duwe kopior. horeke Jombang Hadir kembali. ning Ika Rempong dan ning Aniku Malah. Siap norek horor ki Jombang teko. Iki wis kangen lho ambek Bu Meni. Yuk. Gadung hora. Yuk. Oh, oh. Iya. Oh. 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 Ya. Yuk. Ternyata jek podo Mbak Aniku malah tak kira Napa? BCJ gerakane. Kok saged? Teko ngulon gue biasa kan CJ. Loh, rodok sopan gitu aneh. Di belakang Ning Anikku Malah akan saya tampilkan pengereman asli Budi Wijaya, Ning Susan Warsono, dan Ning Mariati Sudarto. Aku rodok normal rek. Kira-kira tim kopior iki sanggup Kang? Jarem. Ana kopior ning Surabaya. Mulane tim kopior pancene istimewa. Ayo tim kopior istimewa.
Sari eka wong suwe pinggire atiku bingung bojo gak mule Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo seneng bojo aja kemaki beda bojo beda rezeki. Sabaripun Mbak Mariati kali Mbak Susan dipun lajengaken Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Vikum Sukrisna dan ning Yuni Suyanto. Fikum sesarengan Mbak Yuni, monggo. Ayo, jos. Tuku kompor karo LPG, tim kopior selalu di hati. Ayo cae, sembah nuwun. Ya. Sabaripun Mbak Yuni kali Mbak Fikum monggo dipun aturi. Sugeng dalu saking Trans Jatim. Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Rizky ning Titin Subayu. Trans Jatim yang tersisi. Ugi Dik Kaji Suut sugeng dalu saking tim pedhot jalur langit ditunggu niki nggih. Koneng cagak radio montang manting bojone loro. Sabaripun Mbak Yuni kali Mbak Rizky, kok Mbak Yuni sih Bu Titin kali Mbak yuk Bu Rizky. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di bulan ini bisa Anda saksikan sinetronnya melalui snack video ataupun TikTok, Facebook. Ning Endang Sukentut dalam sinetron Alululu Sayang. Ning Sartini dalam sinetron Kejar Laudaku Aku Mumet. Wong es lilin lak dawa-dawa krasane penak kari sujene aku batin tim kopior gak Jawa gak kanthi anak lho padha lanange mangan aja dirapi senior-seniornya Budi Wijaya. Ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Lamongan. Ingkang kaping kalih Ibu Mary Pelaris. Kaping 3 Ibu Irma. Jreng pokoke. Embut dinane iki pokoke. Mula aja gulane lope sak iris gula
nono abang ijone sampelane sing ireng manis belanono anak bojone Mbak Inga gimana kok kalau wau katur njenengan sami sedaya artis seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Langsung kemawon donga kula katur njenengan sami pinaringan berkah Gusti Allah, kesehatan rezeki kathah barokah. Langsung blender mengguri monggo Mas Jono. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Letting idolane are Jombang sumangga. Gulu pedot katur njenengan sami. Radio bolore kene. Sesarengan Budi Wijaya lo iki rek. Transatif Sumpah nuwun nambah sehat selalu. Areng bakar kencang bersawi sampai kering tulis sendiri. Kencang besar cuti pedot di bau lawan berkulit di zona pedot.
kering bakal terjajah bersawi sampai kering kulit sun mikirin cedak sopo sak curut dipangan codot dibau urang anggur kulun sun bedot. Berjalan dodo iki timbang orang antar kolonison bedol. Sembah nuwun matur sembah nuwun katur dulur-dulurku ingkang sampun rawuh. Nggih, sepina malih katur tim pedhot jalur langit matur suwun sudah menyaksikan di live streaming. Ayo Ru, maruku teko. Yo. Digoyang bersama Budi Wijaya. Digoyang Nala ya. Terima kasih warung kredit. Tresno sing kajaga amung kanggo sliramu nanging saiki aku wis ya apa iki dikasih tambang Tresno grup tim pedhot mung lagu lho iki. Padange surya nanging patang ning mripatku sinare rembulan nambahi susahe atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mau ngapusi dia pusi digoyang Budi Wijaya. Terima kasih. Sembah nuwun katur kru tim pedhot jalur langit yang sudah menyaksikan Dek Roma itu. Dinteni
usiaku. Wis cukup tak tulis cerita lan laguku. Aku pamit bila ano lukaku. Aku pamit bila ano lukaku. Setunggal tembang liulak nolungaku katanya dengan sami. Sugeng dalu Mi pangestu. Mi matur sembah nuwun nggih. Masih digoyang bareng Putih Wijaya, dikasih pria idaman untuk penggemar setia yang jadi idamannya Putih Wijaya. Sikapmu yang penuh kasih dan sayang membuat aku hanya berkepayang. Sikapmu yang berdamai dan pendiam membuat aku rindu siang malam. Terima kasih Abah. Juga wajahmu yang ramah tampan akan selalu jadi perhatian. Sungguh kau seorang yang idaman, Rombongan PT Anggrem. sepanjang zaman. Sungguh sukar dicari masa kini orang sepertimu, pria sejati. Bagaimana aku tak bahagia berdampingan denganmu, hai kekasih. Lodrok. Putih Wijaya Mas. pria idaman. Akan selalu jadi perhatian. Sungguh kau seorang yang Sembah nuwun Pak E. Aye. Ya ngelelek. Kopior Setro. Orang sepertimu, pria sejati, bagai
Satu tebang hai kekasih. Kawani Mas Ono, teng kawani. Tempel bane Bu Meni. Kangen. Kita Budi Wijaya. Aku iki tukang tambal ban, uripe sak dalan-dalan, golek mangan, duit sing halal, ya aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, golek api, duit kantongan, wayang apes wetengku krasa keroncongnya. Magedor, ono ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Magedor, ban pecah maneh. Iso ngombe tambah ngombe tambah ngombe tambah ngombe tambah ngombe. The audio for aku iki tukang tambal ban, uripe sak dalan-dalan, golek mangan, duit sing halal, kanggo sandang lan pangan. Nikian tambale tukang tambal ban, uripe untung-untungan, duit sing halal, waten cukup kanggo sandang lan pangan. Ayo Nikian. Magedor,
Ludruk Budi Wijaya iku ludruk andalane kang Mas Didik Rangkaiku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane perkawis sadaya uga ora lali dina minggu ya pancen akeh sing nyatane pancen kudu Jombang iku kutha pendidikan kana kanggo contoh kanggo patuladan rakyate terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha kabupaten Jombang. Gimana kok kalau mau sesarengan pasugatan bedayan Sekarsari kang dipun lajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Wonten informasi woro-woro. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Siraning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali jek bejo sing eling. Among rasa nggih among waktu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Oktaser limrinti di malam hari Lan kula ning Jingga Wijaya ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.